Wangsit pintu kumbang ajab ing tawang susung angin ngendi nggone tan samar pamoring suksma sinuksmaya winahya ing asepi sinimpen telenging kalbu ong pambukaning warana tarlen saking liyap layap ing aluyut Waduh sangat dipanemban lelakon kok mboten mendho nanging malah sangsaya handodrok senggana sing jenenge napaki krida aja nganti pisan-pisan jeneng sira Anoman nganti jirih getih wedi ing mati tegese aja nganti tumindak ingkang singlar saka tata tataning senopati aja nganti iki mengko Anoman anggone nranggulangi Prabu Karna sawadya balane Sata Kurawa ninggal marang jiwaning senopati yen nganti singlar saka jiwaning senopati aja takon dosa aku dhewe kang bakal matrapi pidana marang jeneng sira Anoman. Ndure nggih ngestakaken dawuh Sang Adi Panemban sedaya badhe kula tamengi jojo mboten nedya kula tamengi gigir. Panemban kalilan kula nyuwun tambahing berkah saha pangestu. Ya ya pangestuku gumraja kaya banyu seduda. Sing ati-ati aja nganti kaya bocah cilik sing dadi tandang kridamu. Senggono nuwun nggih amit padal pasilan panemban. Sing Asli. Ae ae e a a ae ae e a a Oh. e a Pas. O o e e e a a o o e e e a a ae ae o o a Woi. I o I o I o I o I o I o I o. Woi. Umyung saraning wadya kang lumampah kumpul sajara satata tancarup. Ong teni Rama parna ong ong dwaja menyemeng bending ungkung arisang aswatama kang minangka cucuk ing prawadya bala. Ong. Wih, ladalah tublas tublas tublas. Durung adoh lakuku iki kepapak ana wanara kusika sita tegese ana kethek kang wulese putih. Ora pangling pandhita ing kendhali sadaya pendhita ing Kundalini Begawan Anoman pancen bener Bambang Aswatama. Duwe sedya ngendi dene pendirangan mripatmu sajak duweni niat kang kurang prayoga. Anoman. Kowe kethek tuwek keplek meh matek dadak. Duwe kekarepan gegayuhan sing maneka warna. Kowe iki wis nganti kempong perot jambul uwanan kok dadak meguru marang pendhita sing ora cetha alang ujure. Nyimpang ngiwa kelawan nengen. Sumedya lakone Aswatama arep menyang endi? Methuki Begawan Kesawa Sidi. Tak jaluk wujude wahyu Makutha Rama tumuli. Ndak aturke Ratu Gustiku Sinuwun Prabu Duryudana Nalendra ing negara Ngastina. Kalamun wahyu Makutha Rama ora diwulungake, ora sah takon dosa. Pertapan Suwelagiri Gunung Kutha Runggu kelakon tak biyuki batang sayuta. He Bambang Sotomo, iki perkaraku kelawan perkarane Ratu Nganggo Karna Basena. Bambang Sotomo ora susah melu-melu celeng boloten kebo latengen. Sumingira, sumingira saka Gunung Kutha Runggu kene. Yen Bambang Swatama isih kepengin nyawang soroting srengenge, yen Bambang Swatama isih kepengin ngemut legining gula, anggepmu apa kok aku mbok kon sumingkir saka Gunung Kutha Runggu kene? Apa ora ngerti? Apa ora kulak pawarta adol pangrungu? Kalamun pertapan Suwelagiri kang mapan ana Gunung Kutha Runggu kene maksih ke bawah perintah lawan negara Ngastina. Sing kudune sumingkir kuwi ya kuwi Begawan Kesawa Sidi sak putra siswane klebu dedyapuramu. Gelem minggat tekan Gunung Kutha Runggu kene apa ora, Roman? Saiki ora gelem apa dene sesuk? Apa babu arepe napa? Wani karo Bambang Sotomo entek wedine kariwanine. Bagus. Gedhemu cilik dur mundhek kopat kapita kaya buntute ula tapak angin kekejer kaya manuk branjangan. Tengkang kandeling kulitmu jemenggleng sudukanmu. Yen pancen kuwi pendhita sekti tanpa aji teguh, tanpa meguru, wateken aji japa mantramu. Tumpang sutebyatatamu melengsati gawe gurone byatangmu senggono. Ah. Ah. Oh. Ah. Good. Waya. Ah. Waya. Ah. Oh. Ah. Lo. Ah. Ah. Lo. Ah. Lo. Pula wis bejaku ya dik ya pancen wis dadi Ah. Ah. Wah. Put. As. Lo. Eh. Ah. Ah. Wis. Ah. Ah. Lo. Eh. Ah. Weh. Ah. Lo. Eh. Wah ya. Eh. Ah. O. Eh. A. E. O. A. E. E. O. A. W. A. E. O. E. E. A. A. W. Wa. Woi. S. E. A. E. O. E. Lo. Wai ya. Wa. Eh. Woi. Wai ya. Wai yo. Yo. Woi. Ah. O. Wai. Ah. Put. Lo. Pacik gak sikilmu. Ah. Wai. Eh. Ah. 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 Wai. Wai. Eh. Wes. Et. Et. Lo. Ah. Eh. Wah. Oh. Woi. Ah. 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 Woi. Oh. Et. O. E. O. E. O. E. A. I. O. O. As. I. S. Et. W. E. A. E. S. A. Lo. P. A. Lo. Wo. As. Ah. Het. Hakut. Wah. Ambruk Anoman. Centuske. Ha. Eh. Wah. Eh. Eh. As. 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 Eh. Wah. Oi. Lo. Ah. Wah ya. E A O. Yo. E A O. Wah ya. Put. Ah. Wah. Wah. Et. Ah. Wei yo. At. Lo. Wah ya. Et. A. Put. Wei. Wai yo. Wei. E. Wah. Pupuh bindi remuk balungmu. Ayo cobanen aja sumekian kowe. Pat. Po. At. Po. He a e. He a e. Ah, raminggat bosok tenan kowe. Jemiat. Hot lo. Et at po. Hot at wa. Po lo. Et wa. Colayu. Hot a. Et lo. Et et a. Wah. Trolong tumbak ing kene marganing patimu. Ah. Et lo. Ayah. Ah. Wah. Os. Ridu mawar mangawur awurmu rahan pengarane ngajure gong mak guru gongso keteka ya putula werpanggrite trangga ati berkata ingkang waja lalayu sapi. Woi. Ah. Woi. Put. Hanoman Jayadrata apa? Sumingkira tekan papan kene. Yen pengin dawa umurmu, ngaliya saka Gunung Kutharunggu ya pertapan Suwelagiri. Saiki ora gelem apa dene sesuk. Prayoga Jayadrata kang sumingkir saka papan kene. Janji ora gelem sumingkir babati barisanmu keciliken iket kegedhen sirah kowe. Ah. Oh. Ba. E o. A. Wa. E. Et a. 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 Wa. E. A. A. Wa. Yo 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 yo. Ah. Eh. Wah. Ah. Wet. Ah. Ah. Wah. Ah. To. To. Ah. Wes. Bet. Eh. Ah. Lo. Ah. Wet. Ah. Ah. Wet. Hi. Ah. Ah. Oh oh. Oh. Ah. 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 Wah. Eh. Ah. Wo. Ah. Wah, iya. Eh. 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 Ah. To. Wah. Loh. Mudhono Munggah. Mudhun, Munggah. mudhono. Munggah. Edian. Teh. Wet. Edian. Teh. Wet. Hi. Ah. Eh. Ah. Oh. Ah. Wah. Ah. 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 Apa iki? Iya. Kok ndlondeng iki apa iki? Apa iki? Kok lunyu-lunyu ya? Ya satu bela. Akak. Kok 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 kok. Kok. Eh, hei, oi, oh, hi, oh, hi, oh, hi, oh. Andedel kayo gekono Ore sang Aramandaya pati ana yaksa gung cangkrama Mut lah talah. 12 12 12. Padha mandelong barisan sata Kurawa Anoman. Ora pangling wong Banjar Junud Dursasana pancen bener. Aja gembelo sing dadi ndasmu dupeh Kurawa iso kok undurke. Ibarate wong negara Pring aja kok pilih sing lempeng-lempeng ki diangkele adepana. Werkudarane para Kurawa, satriya Banjar Junud Dursasana sing dadi musuhmu. Kowe ora sah kakian bebangal. Ora susah gegeden kang dadi sumbarmu. Wong sumbar bakal aber. Para Kurawa padha njengkelang sing dadi kuwandane ayuh. Ayuh yen kepengin njajal kasekten para Kurawa musuh tanding kelawan Kadang Bayu cobanen. Cobanen yen kepengin ana Dursasana tak nggo gatheng ndase edane dalan. Kaya winalik sing dadi rasane Dursasana ya. Ora ana liya musuhmu kejaba Dursasana cobanen. Maju kepara ngarsa legane atimu ya. Cincing jenggot kruncal-kruncal. Legan golek momongan pupunuk golek pacangan merangi tatang grajiawulena kaprayan lahir lan batin. Ora kok tak tebyah dadamu melengsat igamu rondo bojomu wis senggono. Edan. Yogya malih Inarya palupi Surya Bathara Narapati ngawangga lan Pandhawa para kadange panyayah tunggil ibu edan-edanan ajur lebur tumpur mawur bubar mawut kaya babatan pacing barisan Kurawa. Ya toh ya. Sapa sing ora ngerti kondange pusakaku ingkang ngaranan pusaka Kyai Kunto Wijaya Ndanu sing kasektene mbrebeki jagat raya. He Anoman, kepeksa Adipati Basukarno tega karo dedapuramu. Ketaman pusakaku Kyai Kunto Wijaya Ndanu kelakon brodol ususmu dina iki kowe. Iya jagat, iya dewa, iya bathara. Kapan maneh aku bakal memirang Dipati Karna Basusena yen ora ana lelakon dina sakmengko ya. Tak gawe isin, tak gawe wirang kowe Dipati Basukarna. Karepmu bakal ngajap patine Senggana, aku mbok lepasi pusakamu sing mbok banget mbok tresnani. Pusakamu pamungkas Kyai Kunto Wijaya Ndanu ya. Kowe arep nyoba kasekten ing Anoman ya Sang Rama Ndayapati. Tak saut pusakamu kelakon kewirangan selawase urip kowe Dipati Basukarna. Oh. Waduh, mati aku. Oh. Oh. Waduh, Gusti ingkang Maha Agung. Kula nyuwun pangaksami Gusti. Wirang menapa ingkang kula sandhang ngantos ngantos pusaka kula rinebat ing mengsah. Lemes kekes pepes tanpa daya. Kula mboten saged pisah kelawan pusaka kula Kyai Kunto Wijaya Ndanu. Waduh dewa. Dewa kula kedah kados pundi dewa? Oh. Kados pundi anak Angger? Kula sawang king ngatebian kok jenengan kula bingung. Goleki apa? Kok gawang-gawang tange sing ngandika goleki napa? Duh apa panemban? Kadidene linala sanata bebayu kula. Sekawit para Kurawa mandelong barisanipun katrajang dening Anoman sakadangipun Bayu. Wekasan kula ngedalaken pusaka pamungkas nuwun inggih Kyai Kunta Wijaya Ndanu. Mboten ngertos sangkan paraning bilai. Pusaka Kunta malah dipun saut kalian Senggana dipun beta melajar kalian Anoman bapa panemban. Wah dalah Anoman murang tata. Ampun kuwatir Ngger. Pun bapa ingkang badhe tanggung jawab. Awit menapa? Awit wontenipun Begawan Kesawa Sidi mapan mesanggrah wonten ing pertapan Swelogiri menika. Sejatosipun Begawan Durna ingkang rumaos paling ageng dipun rugekaken. Krana kula kathah kecalan para putra siswa Durna wis akeh kelangan murid. Nanging samangke malah paduka anak Angger Basukarna ingkang nampi pacoban kecalan wujudipun pusaka ingkang dahat paduka tresnani. Durna ingkang badhe tanggung jawab. Kula aturi sumene sawetawis. Durna badhe pados jago. Kula goleke jago sing kira-kira bisa ngrebut baline Kunta. Kang sarta bisa mbubarake pertapan Swelogiri. Nyebar godhong kara sabar sawetara, Ger. Oh, mati aku. Mongko kanthi ning tumuwuh salame mung awas eling eling lukitaning alam ing iya jagat Dewa Bathara ya jagat Pramudita Senggana. Kepriye pawartane sira Senggana ndak utus jejaga katentremaning Swelogiri kene? Nuwun inggih panemban. Wukir kutha Runggu sampun kula jagi dalasan kadang kula tunggal Bayu. Nalindra ngawangga sakurawanipun sampun sembada kula unduraken mawi kekiyatan kula. Satemah Prabu Karna nglepasi pusaka Kunta Wijaya Ndanu. Pusaka sagah kula saut panemban. Ingkang menika pusaka Kunta Wijaya Ndanu kula aturi nampi duh panemban. Akyat are sanggape ora ngurinangkul ginempit kempit. Dosa ngrepnaning bawana ya si tukang walang hati. Ing Anoman kula wonten dawuh panemban. Sakwise pusaka ndak asta aja dadi atimu ya. Ora tak tampa wujude pisungsummu iki Anoman. Lho, lah kok mekaten Paremban? Iya. Awit jeneng sira Anoman nandhang dosa patang prakara. Siji, kowe dosa kelawan Prabu Karna. Jalaran sira gawe gela lan ngrusak pikire nata ngawangga. Angka loro, kowe dosa kelawan jangkaning jagat. Sabab manut jangka Bharatayuda, Basukarna kuwi bakal tetandhingan kelawan Raden Janaka. Kosok baline Janaka ora gelem tetandhingan kelawan mungsuh kang ora ndarbeni kekuatan. Angka telu, sira dosa marang panjenengan ingsun. Sebab atur pisungsum wae kok barang jarahan, barang colongan. Apa kok kira anggep aku iki tukang tadah? Dosamu kang angka pungkasan angka papat, sira dosa karo pribadimu dhewe. Kowe selak karo batinmu, nggoroi marang rasamu, coba eling-elingen Anoman. Nalika kowe sepisanan puruwita marang panjenengan ingsun, kowe nduweni penjaluk apa senggono? Kula nyuwun penjaluk dipun tuduhaken margine lampus. Duduhke dalane pati to. Sebab kowe wis jeleh nyawang soroting srengenge, ning tinemune jebul batinmu isih awel karo patimu. Buktine pusakane Prabu Karna ora mbok tadahi nganggo dadamu, kepara malah mbok saut senggono. Dadi wong bener kuwi durung karuan pener. Dadi wong pener kuwi durung karuan dadi wong becik. Wong becik durung bisa mestheke yen disenengi karo wong akeh. Waduh Panemban, kula suwun paduka hambedhah samudraning pangaksami. Iya. Lelakon sing wis bisa kanggo kaca benggala. Sumenea sawetara mapan ana pepungkuran. Kae sajake ana daya senggono nuringgih Sang Adi Panemban. Mara Sang Arjuna es menira kamanungsan kasareban tingkahing mungsa ora jeneng kok Kesawa Sidi iki angkuh nanging katemben wae weruh mula aku mitambo sapa kisanak kang nedheng rawuh. Sudi amastani Panemban, kula satriya Madukara panengah Pandhawa nami kula pun Janaka. Raden Janaka lakar kasinggihan Panemban. Ana wigati apa dene Raden Janaka lumarap ana pertapanku kene. Madhep ana ngarsaning Begawan Kesawa Sidi ya Begawan Kesawa Widi. Dosang Panemban manut wangsit ingkang kula tampi, Jawata badhe ngandhapaken kanugrahan ingkang sinebat Wahyu Makutha Rama utawi pepakem Hasta Brata ingkang badhe tumurun wonten ing Wukir Kutha Runggu kanthi lantaran paduka Sang Adi Panemban Begawan Kesawa Widi. Gandheng sakmangke kahanan madyapada sampun boten tentrem. Menawi wonten mulunging penggalih Janaka namung badhe anyadang kang sarta anyadong tumedakipun Wahyu Makutha Rama pepakem Hasta Brata saking paduka Sang Adi Panemban Begawan Kesawa Sidi. Raden Janaka, pranyata luhur kang dadi gegayuhanmu krana sira migatekake marang kahanan lan swasana ingkang gumelar ana ing jagat raya. Tan wurunga kanugrahan iki mengko bakal endok nggo gegebengan Minangka sarana katentremaning para kawula. Lakar kasinggihan duh panemban. Mara gage, mara gage dikepara ngayun lungguhmu. Awit Wahyu Makutha Rama mono ora wantah wujud nanging wujude piwulang. Rada majuwa kang dadi lenggahmu Raden. Duh aduh Bathara Gung kang amurwa bumi mugi kaparana paring mangan sapa marang kawula kang tan bisa Raden Janaka kang sinebut Wahyu Makutha Rama mono isine piwulang pepakem Astabrata. Piwulang kanggo wong kang jumeneng pangarsa. Astabrata saka tembung asta kuwi wolu, brata kuwi laku. Tegese pangarsa mau kudu nulat utawa nyonto lekase wolung perkara. Ya kuwi Surya, Candra, Kartika, Himanda, Bumi, Geni, Samudra lan Maruta. Siji Surya utawa srengenge. Surya kuwi sipate panas nanging uga dadi sarana tumraping dumadi. Semono uga jejering Nalendra kudu netepi wataking srengenge lire. Pangarsa kudu mamardi wong sak praja sepi ing pamrih supayane rame ing gawe. Ingkang wekasane wong sak praja bisa hangunduh marang kuruping pakarti. Praja kang mangkono iku bakale isine titi lan tentrem. Angka loro candra utawa rembulan. Rembulan iku pakartine madhangi ing pepeteng tur patake uga nyengsemake. Mangkono uga pangarsa kudu bisa netepi watake rembulan. Nalendra kudu aweh pepadhang marang kawulane kang nedeng nandhang pepeteng. Dene tumindak pangrengkuwe marang wong sak praja dianggepa kulawargane dhewe. Wusana wong sak praja padha sumuyut sarta sumungkem ring Sang Nata. Praja kang kaya mangkono bisa nuwuhake karta lan raharja. Angka telu Kartika utawa lintang. Lintang kuwi dadi pepasren wanci bengi, lakune dadi panengeraning mangsa kala. Mangkono uga wong dadi ratu kudu seneng olah kasutapan lan kudu bisa dadi tuntunan sakataing tindak ora kena singlar saka kautaman. Kang pungkasane wong sang praja bisa nepa palupi marang panjenengane nata. Praja kang kaya mangkono isine mung kebegan karaharjan Raden. Angka papat Himanda utawa mendung. Mendung kae nonton wujute wae wis gawe giris kang padha tumingal. Dene pakartine gawe penguripan saking tetukulan, nanging uga dadi pangrasuk ing dumadi. Mangkono uga Sang Nata kudu netepi watake mendung yen pinuju ngasta bebenering praja kudu nanduke singit wingit ya mung dumawahing pangandika tansah hangegungna para marta. Ning kosok baline yen wis nibake bebenering praja ora kena hambau kapine, ora kena pangarsa mbedake kulawarga apa kulit daging. Lamun Sang Nata bisa tumindak kang kaya mangkono bakal nuwuhake bungahe atine wong sak praja. Praja kang mangkono kena diarani luhur Raden. Angka 5 Maruta utawa angin-angin kuwi nyrambahi kabeh kang gumelar. Nadyan papan kang ndelik lan rungsit kabeh padha kawratan dening angin. Semono uga pangarsa kudu titi kelawan saliring paniti priksa. Ora kena nyepelekke perkara kang gedhe lan kang cilik. Sarta Sang Nata nindakno tumindak hanamur kawula ing pamrih bisa ngawruhi kahanan ingkang nyata. Yen bisa mangkono Sang Nata ora bakal kleru anggone ngetrapke larasing prenatan. Kang wusanane wong sak praja bisa sumungkem ring Sang Nata. Praja kang mangkono iku kawulane ora bakal kagiwang dening panemuning liyan utawa kang ateges jejeg lan santosa. Angka 6 dahana utawa geni. Geni kuwi watake teges mbrasta sapa wae kang sesinggolan. Rehne Nalendra Mono kang ngecake angger-anggering praja, mula ora ketang kuwi keluarga utawa sentana apa kawulane yen pancen kleru kudu dipidana bobot timbang kelawan kaluputane. Satemah nuwuhake keruntutan lan kasetyan. Praja kang mangkono Raden kena winastan adil. Angka 7 samudra utawa segara. Samudra kuwi watake momot lan jembar. Semono uga jumeneng nata kudu niru wataking samudra. Ya kuwi jembar lan momot ala becik kudu kamot. Sarta ora kena gething keburu sengit kelawan sawiji-wiji. Sabab wong sak praja mono warna-warna hamepaki. Nata yen bisa nindakake kang kaya mangkono bisa nuwuhake tukule rasa welas lan asih. Praja kang kaya mangkono bisa nimbulake golong gilik kawula lan gustine. Angka 8 bantala utawa bumi. Bumi kuwi watake santosa lan suci. Jumeneng nata kudu bisa netepi watake bumi. Demen geganjar marang kawula kang labuh marang negarane. Uga aja gampang kegiwang marang hambeke para wadul. Lamun Sang Nata ora gampang kegiwang ucape hambek wadul, ora mokal wong sak praja bakal hamar sudi mring kasusilan. Praja kang mangkono kena den arani kuncara Raden. Raden Arjuna, piwulang hasta brata kang wis ndak wedharake iki pranyata dadi lambang tumuruning wahyu Makutha Rama Raden. Waduh panemban. Sampunipun den jlentraken kawruh pepakem hasta brata utawi wahyu Makutha Rama kaliyan Begawan Kesawa Sidi marang Raden Harjuna ya Raden Janaka. Biar padhang tetrawangan ingkang dados penggalihe Raden Dananjaya wau kecap ana kaelokaning jagat saking akasa cumlorot tumibeng wonten pepangkoning Raden Arjuna wonten seratanipun Raden Paripurna. Sang Adi Panemban ngaturaken agenging raos panuwun awit wedharanipun pepakem hasta brata utawi wahyu Makutha Rama ingkang dipun jlentrehaken kaliyan Kang putra siswa kula pun Dananjaya. Nanging tuwuh tandha pitakon saklebeting batos panemban, apa sing isih ganjel ana rasamu Janaka? Sakrampungipun paduka Sang Adi Panemban medharaken wujudipun pepakem hasta brata saking dirgantara wonten cumlorot cahya manter saksada lanang tumibeng wonten pepangkonipun Dananjaya. Wonten seratanipun Raden Paripurna menika maknanipun punapa dosa Ngadi Panemban? Raden Janaka ngawruhanana iku minangka sasmitaning dewa utawa wangsiting Jawata kang kudu jeneng sira syukuri awit apa? Pepakem hasta brata utawa wahyu Makutha Rama kuwi wahyuning ratu, wahyuning Nalendra, wahyuning pangarsa. Mbok menawa kanthi lantaran cumloroting seratan kang nyeratake Raden Paripurna, mbuh besok putramu utawa putumu ingkang baku tedhak turune Raden Janaka Bisa dadi nalendra kang gedhe pangari bawane ning bumi Nuswantara Raden. Waduh panemban. Ngaturaken agenging panuwun awit wedharan Papakehasta brata ingkang mengku pralambang wahyu makutha Rama duh panemban. Ya Raden, sak mengko jeneng sira Raden enggal kondura ing kasatriyan. Kepara panjenengan ingsun titip, panjenengan ingsun titip pusaka Kyai Kunto Wijaya Ndanu iki kondurna marang ingkang kagungan ya Raden. Lho, punika pusakanipun Kakang Basukarna. Kapara nyata wis ora wajibe sira Raden milik marang pusaka iki. Enggal kondurna marang kang kagungan. Ngestakaken dawuh kepareng nyuwun pamit panemban. Ya Raden Kalisa saka Sambikala. Wis lega sing dadi rasaku. Dene Prabu Kresna wis bisa dadi lantaran tumuruning wahyu Makutha Rama marang Dimas Arjuna. Ya, ta ya Yayi Janaka. Sira durung tekan negara Ngamarta wis tak disiki lakumu, Yayi. Ora mikir musuh mangsa mangsa kasangga gendang gending ing alam donya manungsa punjer kakara alam ati bareng pidana nanging padha ora rumangsa yen rusak alam agesang sira aja padha sembrono kabeh ngono kasane yang sukma mula aja padha sembrono supaya akan antuk cidra. Yayi, Yayi Gunawan, sira Yayi mapan ana ngendi Yayi? Miat langeneng kalang iwan agar pandamun sar. Ong tinon ler kekonang surem sorote tan padang kasor lan pajaring purnameng gegono dasare mangsa katiga ing adhiku Di Gunawan wis sawetara suwe anggonku ngupaya marang kadang para yayi. Nanging bareng ketemu kenang apa si Adi tak rangkul kok sajak ngendani Yayi. Apa si Adi wis lali marang pun Kakang, apa malah si Adi wis ngemoi marang pun Kakang Yayi. Nun inggih Kakang Mas. Saderengipun kula matur ingkang kathah. Sungkem kula katur dumateng Kakang Mas Kumbakarna. Iya. Yen to si Adi durung paring wangsulan kenang apa si Adi tak rangkul kok ora gelem. Aja dadi atimu pun Kakang ora keduga nampa sembahmu Yayi. Inggih Kakang Mas. Milanipun kula paduka rangkul mboten purun. Awit titiwancinipun sakmenika tinimbalan wonten pangeran. Katarimah gesang kula saged moksa sak raga kula, namung menawi kula karangkul Kakang Mas Kumbakarna gek nyuwun sewu. Paduka Kakang Mas Kumbakarna maksih hanyandang rereget kados mekaten. Kula kinten malah badhe ndadosaken pepalang anggen kula badhe nglampahi kasedan jati Kakang Mas. Oh iya iya Di. Yen pancen kuwi sing kok nggo dasar iya tak tampa pangabektimu Gunawan. Ya mung sak rampungipun Kakang nampa atur kabeh mau. Saya keronta-ronta atiku Gunawan. Gek mungguh ana ngendi mapane dosa lan kaluputanku ya Di. Geneo, geneo nganti pun Kakang hanyandang lelakon kang kaya mangkene. Nalika pun Kakang jaman isih urip biyen rasaku kaya ora kurang pengati-atiku. Ewadene kok ya masih kesandung ing rata kabentu sing tawang Gunawan. Syukur seketi jumurung Kakang Mas. Dene paduka Kakang Mas Kumbakarna ngrumaosi ngreh panandhang ingkang kasandhang. Nyuwun sewu Kakang Mas. Dosa miwah kalepatan paduka Kakang Mas krana rumuhun wonten paduka Kakang Mas wanuh-wani lumawan tanding kelawan Prabu Rama Wijaya sak wadya balanipun. Lho lho, mengko dhisik Gunawan. Apa ora kleru aturmu Yayi? Coba pikiren. Pun Kakang iki jejering satriya, aku dilairake lan digedhekke ana bumi Ngalengka. Lan maneh Yayi, nalika aku magut ana payudan biyen, ujubku ora mbelani Kakang Rahwana kang pancen sasar susur bebudene. Pun Kakang magut pupuh, ujubku ya mung mligi mbela marang bumi kelairanku. Kang nalika samono dienggo jak-jakan Prabu Rama sak wadya balane. Ing atase aku jejering satriya mbela negara kok mbok luputke iki kepiye sing dadi pitungmu Yayi? Nun inggih Kakang Mas. Kula ngakeni babagan labuh labetipun Kakang Mas Kumbakarna. Namung jengandika kedah imut Kakang Mas. Labuh labetipun satriya menika mboten kenging ninggal gangsal perkawis. Apa wae Gunawan setunggal. Tumindakipun sesanggeman kedah linandhesan manembah dumateng pangeran. Angka kalih luhuring kamanungsan ingkang adhedhasar leres lan adil kedah tansah pinesti. Angka 3 raos manunggal kedah tumanem wonten jiwanipun satriya. Angka 4 sabarang tumindak kedah mawi sarana saraseyan. Angka gangsal labuhing satriya kedah tumuju dhateng raharjaning tiyang saknagari. Ing mangka Kakang, rikala semanten paduka Kakang Mas nembe wungu saking nendra dereng ngantos manembah dumateng Hyang Manon, tuwin dereng anglampahi saraseyan dhateng sak padha-padha. Saha mboten metang raos kamanungsan namung adhedhasar manunggiling bangsa tuwin tresna bangsa kemawon. Wekasanipun lajeng sedanten sinareman Kakang Mas. Mboten wonten gina paedahipun paduka bela negara kala wau Kakang Mas Kumbakarna. Dalah atiku Yayi. Oh. Wonten malih tuladan prayogi satriya gong nagari Ngalengka Sang Kumbakarna nameni. Ing oh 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 oh. Iya iya Yayi. Pun Kakang lenggone ngreh kaluputanku Yayi. Nanging Gunawan, kira-kira apa ora ana dalan liya kinarya panebusing dosaku iki Gunawan? Nyuwun sewu Kakang Mas. Tiyang gesang menika tansah ambudidaya. Lugunipun taksih kathah sarana damel njejekaken lampah. Kawimbuh malih ageng raos panalongsa paduka Kakang Mas. Mila menika wonten sarana ingkang kedah tinempuh. Coba ngendikakno Yayi. Kakang Mas, keparenga paduka Kakang Mas hangopadi dhateng panenggak Pandhawa kekasih Bima utawi Werkudara. Bilih sampun pinanggya, anyuwuna dipun sampurnakaken ing mriku paduka badhe nampi aksama saking Pangeran Do Kakang Mas. Banget panarimaku Yayi Gunawan. Siadi Sidarbira welas asih marang pun Kakang. Gandeng Mustrawaca keparengipun Kakang mundhut pamit yodi. Tumuli ngupadi baya ana ngendi papan dununge Raden Werkudara. Lan pamujimu sing tak jaluk muga ora kleru dalan kasampurnan wiyodi. Nuwun sembah kula ingkang humiring Kakang Mas. Hingkem hingkang netra kekalih sedakep wonang asta eling-eling Dian Gunawan jalwa limpat seprapat mustamat dasare sinung daya luwih riwes nyipataken sedaya nafsu ing mangke katarimah katarimah gesangipun Gunawan Wibisana moksa sakaragane. Rasa sedina kaya setaun rana rene kaya wong bingung rena wengi tan bisa turu namung tansah mikirke sliramu bebayanganmu katon ing netra jebulane iku mung rasa kangenku. Kangen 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 aku kangen sliramu. La ing sakartum la azidanakum bala ing kafartum inna andzabila sadid. Sok sapa sing seneng syukur marang Gusti ingkang murbeng dumadi, fa insyaallah bakal ditambah sing dadi rejekine. Ning kosok baline sapa sing kufur ora gelem nyukuri nikmating pangeran bakal nampa siksa sing gegirisi. Ngono ya, Truk. Nggih Mas Gareng. Menika sampun dipun tindakaken kanthi bener becik dumateng para keluarga besar ingkang mapan wonten ing dusun Jegong, warga masyarakat pepunden-pepunden miyang para sedulur-sedulur ingkang lenggah ana ing dusun Jegong. Pancen kawara nyata Mas Gareng. Alhamdulillah wa syukurillah isih ketemu ana ing Paret Sanga season hiburan gara-gara. Isih semangat Mas Gareng. Wah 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 wah. Isih semangat lho Le. Wong jenenge wong nyambut gawe kuwi yen dilambari ati semangat, ati bombong, ati bungah. Waktu sewengi iso ketok cepet kok Le. Wah, luar biasa. Kang ete. Isih semangat ora. Kok ora wis ayo semangat. Wong ya nyambut gawe niki ayo. Pancene ya kudu kaya mengkono. Wah. Menggaris bawahi atur awake dhewe ning ngarep nggih masih dalam benang merah nuwun inggih menika adicara bersih dusun Ingkang kagelar dening para warga masyarakat ingkang lenggah mampan wonten ing dusun Jegong. Wah, tatah buat. Bombong kawaran bungah ya, Truk. Bombong kawaran bungah iso sowan mrene maneh nyambung tali silaturahmi sok sapa sing seneng nyambung tali silaturahmi njembarke tali paseduluran fa insyaallah bakal dijembarke sing dadi rezekine didawake sing dadi umure. Allahumma amin. Iya, apa meneh mayoritas para warga masyarakat kang lenggah mapan ana ing dusun Jegong kene, wah yen ora kleru petani kok le. Petani nggih tandur didongake muga-muga sing tandur para petani-petani panene iso payu larang. Lah iya, pancene kaya mengkono sing disesuwun. Ambak mung sak petani, wo niku petani menika patut kinarya tepa palupi. Kena kanggo patuladan nggih no Mas Gareng. Tuladane piye? Petani menika nyimbolaken watak sabar. Ibaratipun nandur menapa kemawon, anggone nunggu oleh panen menika mboten ngongso. Ditunggu nganti tekan sak panene. Petani menika dados nyimbolaken meralambangaken raos utawi jiwaning kesabaran. Ngono ya Dik Petruk. Nggih. Menapa malih sing ditandur wujude pari. Pari niku nggih filosofi perkawis andhap asor. Kok iso andhap asor? Pari kae saya isi saya ndingkluk. Ya. Menungsa menika langkung prayogi nggih mekaten, saya akeh ngilmune, saya kebak kang dadi kawruhe. Aja sumungah susengaran ning tansah nengenake watak sopan santun tata krama yudha negara aja nganti ditinggal. Wah, ngono ya Dik Petruk. Nggih. Sing baku nderek memuji ya, Truk. Muji piye, Gong? Muga-muga anggone para warga masyarakat kang lenggah ana ing dusun Jegong nggone ngenekke adicara nyadranan bersih dusun sedekah bumi. Nggih. Pinaring ana kalis saka sambikala apa wae sing dadi cita-cita gegayuhane para warga masyarakat dusun Jegong. Heeh. Iso kinabulan dening panguwasa ndat ingkang murwing ndat. Amin ya rabbal alamin. Ya. Na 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 na. Ayo. Ayo. Didiring Mas Adi ya. Kersane mboten kados pengajian. Iya. Bawa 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 Mas Heru, Mas Heru, Mas Heru. Pengasih, pengasih Mas, pengasih. Wilujeng enjing Mas Heru. Selamat pagi ya. Mas Gareng. Ketemu ana ing dusun Jegong. Nggih, alhamdulillah. Ya, panggih malih. Ya, ana ing dusun Jegong iki kanggo pambuka, salam pambuka, salam mukadimah ana ing sisen gara-gara tak merdekake Mas. Ayo, bawa napa kula merdekake Mas Heru. Ayo, pengasih kena barang kena. Ayo. Apa seri pelek barang? Pangkur apa dia? Apa seri pelek barang seri? Ya Rokim gitu. Iya, heeh.